Mbok. Gawat iki, gawat. Mbok tongone dhewe ning ODP aja cerak-cerak, hati-hati lho, Mbok. Medeni Mbok bahaya. Ora usah didoi le, cukup jaga jarak ae. Nek enjok iki dibantu bareng-bareng le. Ana sayure panas sing bantu. Siap, Mbok. Mangkat. Dan bergizi, semangat ya Dek. Nggih, matur nuwun iki Dek, matur nuwun. Wis, Mbok, kemes tak teri sayuran sehat. Nah ngono kuwi dibantu ngento mari. Aja didoi. Bersama kita bisa Lawan virus corona. Roger pengok, kedrian merapat. Siap, Mbok. Iya, Mbak. Lek ana tanduran sayur aku nang kebon le. Ya le dirabokke sisa ya le. Ya, Mbak. Ijo ngrembuyung subur akeh tresnane dhek sing gampang luntur.